wis dimut. Lho, ngertos ana hadise kok Allah lebih dulu menciptakan sur sangkakala trompet itu daripada malaikat Israfil. Jadi trompet itu digawe dhisik baru malaikat Israfil. Begitu malaikat Israfil dadi langsung didawi karo Gusti Allah. Israfil dalem nyoh nang dimut. Hop, wes. Aja sebul yen urung ana perintah. Mulane sampean donga sing kathah muga-muga Israfil ora watuk. Lha nek Israfil watuk sepisan nek gerobokan ngulon entek Jawa Timur aman. Loh, kan sing disebul madhep ngulon. Ya Allah, kadang-kadang cacang nek takon yang gregetne. Mosok ana tau takon, "Bah, ngapunten. Bolehkah nikah lewat internet?" Aku ya tak jawab, rapopo. Boleh bah ya, ya rapopo. Tapi mergo nikahe lewat internet, nggon jimae kudu lewat internet. Aku. Ini wong takon ya, carane pripun bah? Download. Nganyelke kok. Bahkan para jamaah rahimakumullah. Nggih, mangkane jenengan tenang toh, mangke ngajine kersane luweh nyantai. Ada pembaca Al-Qur'an tingkat surga. Siapa? Nabi Dawud alaihi salam. Hai, hey, sampean titeni ya. So, lamun sampean sida mlebu swarga. Sing sida ya, sing sida. Niku benjing tiap hari Jumat itu ada agenda rutin perjamuan dengan Allah. Dan perjumpaan dengan Allah itu adalah kenikmatan terindah di surga. Kenikmatan terbesar di surga adalah memandang wajah Allah. Nikmate mboten enten tandingane. Itu acarane tiap dino Jumat. Terus dibikin acara seremonial sing dadi MC Malaikat Jibril. Ra ngandel ya wis. Qori'e Nabi Dawud alaihi salam. Nabi Dawud mangke yang dibaca bukan Zabur, walaupun Nabi Dawud waktu di dunia kan diberi wahyu kitab Zabur, tapi besok di surga yang dibaca Nabi Dawud adalah Al-Qur'an. Dan ketika Nabi Dawud membaca Al-Qur'an, semua terkesima. Semua takjub, bahkan apa saja yang ada di hadapannya meleleh, saking merdunya, saking indahnya lantunan-lantunan Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi Dawud alaihi salam. Memang suaranya Nabi Dawud itu mukjizat. Mulane wong sing ahli-ahli qori, vokal-vokal solawat, niku diantara tawasule supaya suantene saya niku ten Nabi Dawud alaihi salam. Ana dongane, Allahumma ahsin shauti kama ahsanta ala nabiyyika Dawud alaihi salam. Ya Allah, baguskan suaraku, merdukan suaraku, indahkan suaraku sebagaimana engkau menjadikan bagus, merdu dan indah suara Nabi Dawud alaihi salam. Niku dongane, tapi ya kanggo wong sing wis duwe modal swara apik. Ini suaramu jebrak ngono kuwi mbok. Kowe najan sedina maca donga kuwi ki ping 1000 ya tetep jebrak. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dilanjut? Tolong nggih, kersane ngajine tertib, ampun wonten sing saut manuk. Saut manuk niku kula ngomong jenengan ngomong piyambak. Ngeten niki garakne mangke ngajine mboten tertib. Kersane tertib rumiyin. Mungkin nek wancine humor, kula nggih humor. Nek wancine serius, nggih serius. Niki ten pondok Quran. Nggih? Soale niki ten gene pondok, kula tak maringi motivasi, semangat ten gene santri-santri rumiyin. Lah panjenengan sing ikhlas, insyaallah minimal antuk barokahe. Amin. Sampeyan meneng sik to sampeyan nggih. Nggih, mantep ngeten, nggih. Mangke rumiyin to wonten wektale piyambak.
ngaji riyen. Minimal panjenengan mangke antuk barokahipun. Saling ngeten para jamaah rahimakumullah. Wong niku yen dijak ten kene Al-Qur'an khususe umume nek dijak nanggone agama niku kebagi dadi tiga kelompok. Ini sebagaimana tergambar dalam ayat di surat Fatir niku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Thumma awrasnal kitabal ladzina ashtafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtashid wa minhum sabiqun bil khairati bi'idhnillah. Dhalika huwal fadlul kabir. Wong niku yen dijak ten Quran, dijak ten agama, kapilah dados tigang golongan. Pertama, zalimul linafsih, menganiaya diri sendiri. Boten nyaut, boten nyetrum, niki tingkatan paling rendah. Cara wong mlaku ngoten lambat. Yang kedua, muqtashid, maknane sedengan. Niki tingkatan tengah-tengah. Cara wong mlaku ngoten standar. Yang ketiga, sabiqum bil khairati biidznillah, cepat berbuat kebaikan atas izin Allah. Ini tingkatan paling tinggi, cara wong mlaku ngono sangat cepat. Jadi wonten sing lambat, wonten sing standar, wonten sing sangat cepat. Zalimul linafsih muqtashid sabiqum bil khairati biidznillah. Ayo wong tega wanu jenengan termasuk sing pundi? Sangat cepat, standar, nopo lambat?